Oh, seekor seno, salah, seekor kera. Salah. Maksudnya, kuwi artinya apa ya? Aku ini bahasa Inggris. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Aku katok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok ngaku katok. Jeneng desane nek adem cok aku katok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo katok cilik. Nggo katok cilik. Asa karepku. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo iki Mbak Elisa. Sinden sing nek kon basa Jawa teng pletot ora karo-karo. Yo yo wis ben ra popo. Latihan sik. Sugeng dalu sedaya mawon warga Black Corner. Masih ketemu yo, lagi. Hey. Banter kleru. Heh. Blegono, blegono. Blekonang, blekonang, ble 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 blekonang, blekonang. Ayo we. Cah milenial lagi yang ngene iki. Blekonang. Blekonang. Seno is in the house. Gupa. Seno is in the house. Gupaku. Gupa. Eh. sapa? Ayo, wah. Anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur perlenggah? Heeh. Apa? Mayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dudu ya, Pak? Dudu, merti. Mereti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Telogo, telogo, ora telogo, ora telogo. Yo telogo. Heeh, telogo. Telogo. Heeh. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Podo. Oh ya. Merti dusun Rasulan nek cara mleku nang kene merti telogo. Merti telogo, podo-podo semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek, melek, melek. Melek. Heeh. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, iya. Ketemu tetangga-tetanggane, mugo-mugo sing dadi apa jenengane? Berdoa, doa, doa. Bahasa Jawane, pandong apa? Harapan apa bahasa Jawane? Pengajeng, ngajeng. Mas, wah aku ya bingung. Fito Pak. Pengajeng, ngajeng tuh. Pengajeng, ngajeng. Pengajeng, ngajeng. Pengajeng ajeng pengarep-arep pengarep-arep warga mblek konang saged kasembadan sedoyo sing tandur sing tandur tandurane iso subur toyone kata terusane mengdodol dodole iso laris kulak kulake murah adole adole larang iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Kulakan. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani blesit tlaga karena nuwun sewu ning kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, tlaga kuwi dinggo tadah udan, nek tadah udan dinggo pangipaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting air banyak toyone kathah. Heeh. Nek ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, iki engko wis meng. Ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Karani wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Nggih. Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing pondhe. Pak Camat sing aku kae busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya nanti saya disanguin ya pulangnya. Jauh. Oh yo disanguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng ora itu. Kita itu berbudaya jangan dermis. Apa? Jangan dermis. Jangan dermis sih saya ropo. Ojo dermis, dermis kin jaluk-jaluk, ojo dilarang. Kecuali nak mereka memberi, enggak apa-apa. Kalau beli enggak memberi enggak boleh ditolak. Kecuali nek domenei ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak jaluk, Pak. Pandur jaluk aku. Yang jaluk ning tangan
ku ning dhuwur. Ya ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, kene genah dane. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah, genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor Seno. Salah, seekor kera. Maksudnya, kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the house. Seno ning jero omah. Seno ning jero omah. Iya, dek ya mbiyen pertama ni sak durunge nyinden dek ngerep kok. Oh. Ngerep ya padake. Lagune keras sakti po oleh gawe aku kuwi. Piye lagune keras sakti? Seekor Seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Seekor iki kok seger seekor Seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Pak, puskesmas berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang Seno mendalang setiap hari. Sik, Pak Camat puskesmasnya tidak mboten iki. Kok puskesmas kenapa? Ketoke kok kaya pekok ketok iki. Kok pekok to? Lah wong kowe iki tak kok nyindir malah sok jajal lah bahasane. Yo apik yo Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Wih kandani kong. Wih kok malah ngacungi jempol. Wih lagu keras sakti. Asu Seno is in the house. Asu Seno is in the house. Wih ben nge wih. Sa omong-omong aneh pokoknya. Ya. Yeay. Nembang apa? Bonsoan samnikom. Menembang kan menopo. Ya ya. Podang kuning no. Podang kuning nopo. Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Okay. Ben pengendange diganti sik. Mas Susu Denko. Sopo? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Yo, men lukir dhisik. Yo, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Heeh. Tembange apa? Grajagan yo. Oh duduk, ulanan dong andong. Ulanan dong andong itu terlalu cendek. Ya apa-apa sing cendek-cendek wae. Orang sing dawa mah aku orang cendek. Lah ngapa ya? Dawa, sing dawa. Sing dawa. Ha ngapa sing dawa mergane? Oh iya pokoknya men waktu neki iso dawa. Oh padune to. Padune ngapa? Ya bentek waktu ne to. Ya. Kok lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wanda ora wani mburuyu lho. Iki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Nah, iya, sa nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya nih. Saiki wis male dadi biru. Waduh, kok iso ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku biyen nyadurne tadi jalan. Bengkel kok. Eh, bengkel. Ora jumbo. Ya, mangga. Nggih, niki wong game bawa. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Iya. Pinter apa? Pinter njaluk dhuwit. So
swara ya apik ya, Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora, cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedek wingi-wingi. Nyeram biayi. Gendere iki tabuhan, Jo. Ilangane nggok kok. Iya. No suan taro. Banyu. Banyu wangi. Hati-hati lho, saya suamu kok ordo numpang-numpang saya. Iya, Pak. Kulan gunung wetan segara ya, gue seneng aneh, Rak. Marahi Pak Camat kundur, toh. Pak Camat? Oh iya nanti aku sing salah. Lah kok wong nyindan dong nyuwarane njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak salah njaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggowo dhuwit berarti ne. Sendok iki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India. Tang iki gedheke tang-tang. Iya. Tong tang tong kuwi gedheke. Gumelyare. Sari Taman Sari Nuswan Toro. Ya, ya, jogeti sing pas lho ning joget Ramadan. Iya, nek ngerti rong ready aku pas Denko rong ready kau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi ya mosok ngapal kese wengin dasku buyar ya, Pak. Ampun nek dhasih bujur mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya. Nyupuk ndas. Monggo. Yo.
Sembah nuwun. Ya di ngapura iso nek joget kaya ngono. Jakete dicopot. Ora jaket kuwi serbet. Sinden anggere muni ning tlatah tepus utawa ning ngendi mesti sangu. Apa taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tati Lestari iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu. Bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gening sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Yes. Tulisan tok. Ana ditenyo. Pinten? Kula. Sinten cengeng sinten mau? Mas Didik. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kok iya ngurangi sini-sini aku to Tin. Lah piye to? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Ya karemu arep pira sesi deman rung karo anake njaluk ket. Lah ora nek sing kono nek 50 nek ya digake 50 kok 10. Ha iki mung 10 iki ning cacahe 5. Iki mung kari loro sing telu dimplep iki. Kok kari telu nyo. Engko itungamu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora? Engko ngrembug. Kita tani sik nek areng anu nyo 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho Ndo. Wah, kok ya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi? Ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila, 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 senanangan gila. Aja dibalik ke pak. Aja dibalik apa, wedi karo aku ya. Semelang ya, wani nyolong di tedal ini gede walate. Aku nek-nek ngisor, tuh anggap koncor apa-apa. Ini nganggu sandangan Jawa ini, jangan macem-macem. Lah pripun? Ya, weh, kurang ajar karo aku, aksot ke ya mandi tenan. Ngesot ke kaya dewa. Hmm? Kaya dewa. Dewa ini rak gede tur dawa. Lah, ini jenengan apa? Dewi. Dewi ini apa? Gah, lah, dan terus ke, aneh kok, aku ini pernah-pernah. Aku yang ngomong ke kok. Si Jeman. Ya, diatur lagi, si ngapi, nyekel telung puluh. Telung puluh ini yang ming bawa tok. Lanjut tembangnya, si tembang siapa? Ya tambahi. Ya, aku ini wong dalang ora tipis. Nya. Piro sik? 50. Oke. Aku iki lamur piye? Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Wah, lha kok saiki wis mundhak, maune budek saiki lamur. Kan dintel-intel cilik ngono lho, mbok di jereng ngono. Yo, Jek.
Cuma dijembeng. Iya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki. Iki duit utawa jari iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkul murah. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinayo apa-apa. Iya. Iya sesi demen. Wiwi ini neng gak naku main selawe kong ini ki. Kokean berarti? Kokean. Ya dibalik ke. Oke neng. Eh, kok ngenaku? Lawe tak tambah 30 pak. Oh iya. Kok anggap ora? Ini umang samplok. Gak pake. Oh, nah aku dadi tukangan, bapak kaya liwat karo tak tutuk ke bagini dok. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Ya. Ajeng liwat meleh mboten, Pak? Liwat, Pak. Oh, nggih. Andere. Andere sang peke. Pria bagus. Kang olah budaya. Tambahi nek iso. Pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 ora metu kok 50. Ora dikapak-kapakke kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Hei. Njaluk dikapakke. Hei, kowe iki njaluk dalang kok, hei. Anggepe apa wae Pak Popiye no. Hei. Anggepe aku kancamu dolan Popiye. Dolanane rung tau kok kanca dolan. Pen di mau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budek. Anjenengan iku sing marai ya. Ayo nganti penontone ya ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke iki bapak ana mau nganti ditut ngetet diduduhke aku Tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku ya sampeyan iku mboten jelek aku ya. Mboten ngono. Ya ngerti kowe le ae ngisi takon aku Pak sing sinden ae. Ah nika napa nika. Lah nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budek nika ayune budek Kang. Ya ora yang ngomong dalang ya. Ya teruske. Nggih. Sesi deman. Nggih. Sampai iki. Eh? Ah, ada. Nek yang satu, yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga oleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Si deman. Nggih, sesi deman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik oh, nggih. Hah? Ah. Hei, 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 meneh. Anjenengan cetha kok gak aku. Cetha wae kok. Mau ngomeni piye? Saiki coba sapa salah siji. Ik nyekel mic iki. Kowe mau nembang apa iki? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Terus eh sampe le nembang ya. Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok E. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok iki kalian jawab sae. Ayo iki kae basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Eh. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene iki. Eh? Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono kowe omong ora awakku dhewe kok kowe. Eh. Wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajam. Soan menyang. Ayo. Kota. Ayo. Sakmono. Soan menyang. Kota gede. Eh.
rada serak-serak ya. Klemon kok no. Adem lho Pak Adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku katok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok ngaku katok. Jenengan biasanya nek adem cok aku katok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo katok cilik. Hm? Nggo katok cilik. Asa karepku. Gedhe nggo namu rodha. Ya ora meh padha. Ah, lemune kaya ngono kok. Ngono nek dicopot dinggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Eh? Mbah ranti, Pak. Bendoro. Bendoro. Hey. Nah, kowe nginting terus to aja, Parjo. Ha iya, kowe nek takon muni sepiro aja, muni dekne semene. Cah dukding. Bendoro. Bendoro. Terus kayung yun. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking. Kang saking. Wukir suara kurang permono. Suara kurang permono. Ning ning potor. Ning kok monitor. Aku ki arep omong dhewe kok kuwi. Ning wasis angungrum. Angungrum marang. Angungrum marang bendara. Dia ngincangake alis terus mundur tresno. Terus tresno sesideman tenono. Monggo.
disebutke Rama. Iya, men suasanane sigra ademe kaya ngene kok. Yo yo. Bali nggone kono. Nggih.